Tumpeng niku lak wujude bentuke kan wajing ngoten. Dhuwure niku jenenge bujang. Bujang niku nek mlebu kudu kenceng. Ngono ya iso nututke ape. Bujang kuwi nyebuta sing kenceng. Pituture wong tuwa ning anak senajan to kowe kederajatan kepangkatan kowe kederajatan kepangkatan kebandanan wae anak-anakku kowe aja nganti lali marang pangeran. Terus ana lombok abang karo brambang abang le kowe tetep eling dikir marang Gusti Allah dat sing ngecet lombok abang lan brambang abang iki gen kowe sukses donya ya sukses akhirat. Monggo sareng-sareng dipun syukuri Bapak Ibu kanthi kalimat alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng setunggal kalih tiga alhamdulillahirabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wong entuk nikmat saka Gusti Allah kok gelem syukur yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Yakin apa mboten? Yakin. Mula nyon ngapunten urusan sugih, urusan melarat niku urusane ati. Piye nggone awak dhewe iso nampa peparinge Gusti Allah. Maka nyon ngapunten pesan saya yang pertama adalah sibukkan diri Anda untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi, didengarkan niki penting Bapak Ibu. Terutama ibu-ibu. Nggih. Sibukkan diri Anda untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Ngakeh-ngakeh nggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Aja malah diwale. Kakean sambat, kakean berkeluh kesah nganti lali syukur marang Gusti Allah. Iki sing marake atine awak dhewe ora ayem. Iki sing marake atine adike ora tentrem. Nggih napa mboten? Ngapunten duwite akeh kaya ngopo, derajat pangkate dhuwure kaya ngopo. Nek ora gelem syukur ya anane mur kurang karo kurang. Ya wong wedok-wedok kuwi. Loh. Angel Pak Lurah. Wong kene iki wonge angel-angel kok. Iya omongin malah hehehe. Halo. Lho maksud kula ngeten lho Bapak Ibu. Nyon ngapunten terutama ibu-ibu karena apa? Kelak nyon ngapunten kula kei bocorane iki nek gak polo enggak. Liya-liyane ra tak kei bocoran. Mur kene tok. Soalnya apa? Liyane ra ngundang aku. Ya maksud kula ngeten lho niki bocoran sing apik, aja nganti jenengan khususe wong wedok iki termasuk di dalamnya. Nek wong lanang santai. Halo. Kenapa digambarkan neraka itu banyaknya para wanita, para istri? Wange krasa. Wange rada lemu pokoke. Halo. Halo. Karena apa? Satu di antaranya apa? Banyak istri yang tidak mau berterima kasih ketika diberi nafkah oleh suaminya. Rungokno. Halo? Halo? Loh nek aku ngomong ngene iki wong wedok-wedok iki terus etok-etok budek kok. Loh maksudku ngene, piye? Maksud kula ngeten lho, Dik. Maksud kula iki mbok ya, nak jenengan iku dadi seorang istri, dadi seorang wanita sing solehah katanya. Solehah katanya. Ana pengajiane gayane jiblapan, wajahe dimelas-melaske. Padahal nek ning omah galake kaya Halo, betul? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora iso. Wong wedok ora iso hidup. Endi. Ora iso. Wah, iso kerengan iki yo. Oh. Wes rasa ditutuke. Engko iya. Oh, kaya ngomong ra galak kok piye. Lho Mas, iya. Aku mudeng banyak wedokane. Mula karepku ngene lho, ini nyon ngapunten Bapak-bapak Mang Mendel sing ngomong kula mawon. Nggih. Halo.
Dengarkan wahai istri, dengarkan wahai para wanita, kami sebagai seorang pon aman. Ya, ora apa-apa kok. Nek kurang kene njikok ngarepan. Nggih. Ngarepan wis expired kabeh. Halo. Nggih. Malah aku marep ngomong apa nganti lali. Wes gara-gara susu marake bleng tenanan. Nggih. Ya, tetes ngeten Ibu. Halo. Ngapunten Bapak Ibu. Ngapunten, terkadang memang gini, wanita itu sulit mengucapkan dua kalimat. Seorang istri itu sulit mengucapkan dua kalimat. Satu ngakoni salah, jaluk ngapura. Sing nomor loro apa? Mengucapkan terima kasih. Gusulil jenengan sing isi mawon yo. Sing cek enom bagus ngono lho, dadi ora diayeli ngono. Asem tenanan. Aku ngerti kali iki mau ora anyang Gus. Lah nek omah kelon benang. Lha nang kene ngadepi tuwek ngeyeli masyaallah. Ya. Wes, tutuke sik nggih. Dadi ngeten, memang sulit dua kalimat ini terucap di lisannya seorang istri. Karena memang manusia termasuk terutama wanita itu makhluk yang paling aneh, super aneh di dunia. Hamba ya kaya ngapa wong lanang, benere kaya ngapa wong lanang ning ngarepe wong wedok kuwi tetep salah. Hamba ya salah kaya ngapa wong wedok ning ngarepe wong lanang tetep hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wes puas kowe. Yes. Berat. Yes. Pon nggih. Terus nyun ngapunten Bapak Ibu. Kami sebagai seorang laki-laki nyun ngapunten. Halo. Ketika kami bekerja keras membanting tulang, dengarkan ini penting. Ojo etok-etok ora krungu. Halo. Tatkala kami bekerja keras membanting tulang, duk nalikane kita sebagai seorang suami bekerja, ngapunten, demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya, demi mencukupi anunya. Nggih. Kula nek ngisi pengajian durung madang ngene iki ya pedat-pedat kok. Lah mau urung kon madang sik. Berarti samrepet aku. Lah atuh-atuh merah. Susu nggih. Endi susune endi? Halo, lanjut nggih. Dadi nyuwun ngapunten Ibu, seorang suami bekerja keras demi mencukupi kebutuhan istri, anak dan keluarganya. Terkadang kami dalam bekerja, suamimu di dalam bekerja, ana mongso kolene ning penggawean iku wis dipaido karo juragane. Dielek-elek gaweane, dielek-elek garapane. Sesungguhnya hati kami itu sakit. Iki wedok tenan kok ora tenan. Kaya ora ndek perasaan ngoten nggih. Gosolil kon rabi dereng. Yo ngene iki modele. Rasa sakit itu ketika kami dipaido karo juragane tidak kami hiraukan. Demi apa? Demi kami bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Kami tetap bekerja keras. Kami tetap bekerja keras demi istri dan anak-anaknya. Betul? Kula nyuwun ngapunten ibu-ibu, terutama wong kali-kali bojomu pas turu ki tontonan wajahnya. Tatap wajah mereka.
Angel tenan tuturanmu. Ya angel lah Mas. Angel lah Pak Lurah, mungkin iki angel-angel. Nggih. Yo maksudnya melihat wajah istri, melihat wajah suamimu ketika tidur penuh dengan kelelahan, sininya penuh masalah. Kadang-kadang wong lah nggih. Kadang-kadang wong wedok iki nyuwun ngapunten saiki kok kowe ora romantis to Mas. Sing arep romantis e piye? Nyukupi kebutuhan lho marake ngelundase. Penjulukanmu sak tekruk lencung jaluk ngene, jaluk ngene, jaluk ngene. Wong lanang sing arep iso romantis piye? Lah iya giliran blonjo rong genepe raine pulatane kok telak. Sing arep romantis piye? Lagi arep mapan turuwe biasane arep mapan tutu dibiasakan bertutur kata yang baik, curhat ora rasa ngesok-ngesok sumuk. Tongkakmu ki numpang-numpang minggir kono. Sing arep romantis piye? Ya sedikit curhat kan enggak apa-apa. Masuk. Apa sih beratnya mengucapkan terima kasih? Apa sih beratnya mengucapkan matur nuwun nang bojomu? Ngono ki lho marake bojomu atine plong, lega. Iya. Masuk nggih Bu nggih? Lo monggo Bapak Ibu nyuwun ngapunten. Halo. Halo. Ayo kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, disyukuri, dinikmati. Ojo kakean sambat, jangan banyak berkeluh. Nganti ana wong sambat tok ora ndek apa-apa. Sambat ning tonggo aku lho ora ndek apa-apa. Lah wong urip kok ora ndek apa-apa ya. Ambokmu daro. Halo. Maka nyon ngapunten Ibu, nyon ngapunten Bapak, di mana-mana saya sampaikan. Pancen awak dhewe nyon ngapunten. Terkadang otak kita ini berpikiran bahwa nikmat Gusti Allah, rezekine Gusti Allah ini harus berwujud uang. Itu kan terkadang otak kita seperti itu. Nek ra wujude duit ora mbok anggap nikmat. Ingat wahai teman-temanku, ingat wahai saudara-saudaraku, ukurane mulyane menungso. Bukan urusan bondo donya derajat pangkat. Ngelok Mas dijak omong-omong banget kok wong. Rupute ngayal mau lho. Dadi sugih kuwi durung sugih kuwi dudu ukuran mulyane awak dhewe. Semono uga mlarat kuwi dudu ukuran sorone awak dhewe, asore awak dhewe. Ngono lho. Masuk mboten? Kula nyon ngapunten pancen awak dhewe masalah bondo rapati gablek. Yakin lho sing teko iki. Heeh. Wong nyatane diundang pengajian yo do mangkat berarti kan do ra ndedit. Nah, wong didit kan ra mungkin pengajian. Ngopo pengajian wong didit tok? Mula rata-rata sing teko ki rata-rata ya rapati. Eta. Pripun? Ngono to? Ya iya nek didit yakin to ora do rene. Termasuk kula barang niki. Kaya kula niku ya ora didit. Kula dikon rene mangkat. Kan lumayan. Halo. Enten nggih, ngapuntenipun Bapak Ibu. Kula nyon ngapunten, ayo kita bersyukur kepada Allah taala. Pancen donya durung pati duwe apa-apa, ora masalah. Durung pati duwe apa-apa, ora apa-apa. Durung iso tuku apa-apa, ora apa-apa. Sing penting awake dhewe ijik doyan apa-apa. Mangan sak mangane, lawuh sak lawuhe, sego anget disambelke korek di plenyekke tahu tempe rasane nek. Mula krasa kakean sambat. Weteng isine apa to? Angger wis sego sak piring nyon ngapunten wedang sak cecepan wis niali nikmat liyane akan hilang. Mbok kowe mangan larange kaya ngopo? Sak porsi gleleng gayane regane sak yuta.
Karo nyun ngapunten sambel korek tahu plenyekan mau padha dadine tai. Apa yang akan kau banggakan wahai kawan-kawanku? Nek jenengan niku mangan lawe sambel lawe tempe nyun ngapunten je iso ngrasake nikmat, berarti nyun ngapunten itulah nikmat yang sesungguhnya dari Allah Subhanahu wa taala. Ana wong iso apa-apa, duwe apa-apa, iso tuku apa-apa. Ning nyatane wis ora doyan apa-apa. Ambok ki mbok pameri apa semua gedek tok. Masuk. Lah nek awak dhewe ngon ngapunten sak mangan-mangane doyan. Paribasan golek ramban mburi omah digodhog, dicolok uyahe rasane nikmat. Ning nek sing wong ngono ki mau, wow, omahe mewah. Kulkase isine panganan tok wutuh nganti bosok. Ora doyan apa-apa. Masuk. Nyun ngapunten. Maka monggo Bapak Ibu, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu. Disyukuri dine rasah kakian rasah kakian mai itu rungono wong wedok-wedok iki. Lho apa enek wong lanang maido lanangan apa? Enek to? Wonge yo teko. Endi? Oh kumpulane putih. Nek mriki Pak Lurah mantuk lewat Wonogiri kalih Tangmangku cerak pundi to Pak Lurah? Celak pundi? Kok celak Tawangmangu? Mas Zainul sopirnya mau dikon ngebel nyerake mobil rene. Lho ngene iki lho contoh. Ngene iki lho contoh wong lanang nyambut gawe dipaido. Iki nek ngerti bojoku nangis wong ngene iki. Loro-loro. Halo. Nggih ngaten nggih Bu nggih. Yun ngapunten rasa maido marang peparinge Gusti Allah sering saya sampaikan jenengan nggih sampun ngertos aja sok kulino muni kok mung sakmene kok mung kaya ngene. Nek jenengan kuwi tuwa rezeki akeh kaya ngapa selama lisanmu berucap itu yakin ora bakalan cukup. Yakin sebab napa jenengan wis nyegaki sik. Halo? Halo? Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Merapi didadekke intan berlian, diparingke kula jenengan kabeh wong sakmene iki. Kabeh dikei nikmat rezeki sing akeh. Nek jenengan ora gelem syukur munine kok mung kaya ngene, kok mung sakmene, ora mungkin cukup yakin. Ning paribasane sego sak puluhan wedang sak cecepan jenengan iso nampa ikhlas syukur qanaah, yakin cukup. Bisa diterima? Kula nyuwun ngapunten seberapapun suamimu memberikan nafkah Ibu, aja sok kulino muni kok mung sakmene to Mas. Kok mung kaya ngene to Pakmu. Kowe godang nyambut gawe apa ora? Kuwi wong wedok trondolo. Wonge ya teko wonge. Wonge krudunge seragaman pokoke. Ya nggih. Mboten niki namung guyon mawon nggih. Pokoke bismillah disyukuri dinikmati ora usah kakean jangan. Terus apa aja kesuwen nyawang tangga. Wis rasan nontoni tangga-tangga kono. Ana ngono-ngono ya ben. Gelang kok sak pelek-pelek to ya. Memang nek kowe ra gelangan tanganmu kiding. Masuk. Wis pokoke jangan terlalu lama, aja kesuwen nyawang jangan kau sibuk menilai orang lain, aja kesuwen bijeni nah punten Bapak Ibu. Terkadang kita itu terlalu melihat kenikmatan orang lain, terlalu terbuai melihat kebahagiaan orang lain, sehingga kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki saat ini. Nganti awak diki lali apa sing wis diduweni saat ini. Sebab apa? Bijeni tonggo. Ingat Ibu, saya sering matur Bapak Ibu. Sering saya sampaikan di setiap saya mau mengisi pengajian mesti di awal saya sampaikan.
Karena apa? Yang kau lihat itu terkadang tidak sesuai dengan kenyataan. Wong urip ning alam donya ki wang sinawang. Ngono lho. Apa nek gelange gedhe ki mesti emas? Urung karuan. Lah iya, nek ngene ya ketok waras, nggih Pak nggih. Lah iya. Ngono kok. Lah iya. Wong senengane andeng-andeng. Dong ora. Wis pokoke ngoten niku nggih. Jangan terlalu lama melihat orang lain, tonggo. Sing nomor berikutnya apa? Aja nyuwun ngapunten, aja ngrungokke omongane tonggo. Bisik tetangga. Hop. Ora perjanjiane ra nganggo nyanyi. Nek nganggo nyanyi tambah 50. Apa urusane Gus Ulilno? Kan bagiane dhewe. Nek campur-campur ya ora penak karo Guse. Wong Wes dosa kowe nya sing isi kowe wae nya. Wes dosa kowe. Halo. Masuk nggih. Gila nggih. Dadi nyuwun ngapunten Ibu, ngapunten nggih. Wong liya ki ngertine apa? Nggih. Dadi rasa dadak dirungokke, rasa dadak dilebokke ning ati. Wis arep ngomong apa terserah. Wong kowe ora ngerti jeroane rumah tanggaku kok. Kowe masalah ngene-ngene. Masuk. Dadi rasa kokean kesuwen ngrungokke omongane tangga. Oh ndak lais. Oh, gak wonge ndak krasa. Wonge ndak krasa. Wonge selonjor awit mau. Ora wonge ra apa. Ora. Gak wonge ra sida. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi monggo syukur dinikmati. Ngaten. Terus tidak iki dalam rangka apa to Gus niki? Pengajian bersukrajan Sukorejo. Sanak fotoku. Fotoku adep-adepan karo Gus. Lah ganteng alhamdulillah. Wis alhamdulillah. Kula disandinge karo Gus Ulil iki kira-kira menang endi? Bagus sinten? Nah, kowe sing ngisi wae le. Asem dosa kowe. Yo pancen memang bagus Gus Ulil itu mesti semua sing waras ngomongnya ngono. Gila mboten? Iya, karena dia lebih muda, kalau saya kan lebih tua. Nah, iki tak angkoni ngalah aku. Wes, puas kowe. Ora masalah. Ngono ya Gus ya. Wes, ora apa-apa wis kan. Elek-elek ora apa-apa. Nggih ta nggih. Nah, wis sakniki masalah bersih desa nggih. Bersih desa ngeten Bu. Utawa nek liya-liyan niku enten istilah napa Pak? Sedekah bumi. Lah ya bumi disedekahi. Mergo napa? Semua semua kebutuhan hidup kita ini hampir 100% bahkan 100% disediakan oleh bumi. Mula ide kosok wangsule merawatnya dengan baik. Masuk nggih? Dirawat dengan baik. Yang pertama adalah kalau saya simpel, jaga lingkungan yang baik. Oh, yang belakang enggak dengar. Oh, ngeten. Ya, mic-nya atau cangkemnya? Mic-nya mata. Oh, mic-nya. Oh. Berarti kurang nyerak cangkem ngoten ta nggih? Wong ora arep nyangkem-nyangkem mubalek ya. Halo. Mari kita jaga lingkungan kita ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Dijaga kebersihannya, ditoto nek lingkungane apik, bersih, nyon ngapunten.
niku sesuai dengan ngendikanipun Kanjeng Nabi, at-tahuru syatrul iman. Kebersihan, kesucian itu sebagian daripada iman. Ning nyuwun ngapunten, resika kaya ngapa lingkunganmu, rapiya kaya ngapa lingkunganmu, tertata kaya ngapa lingkunganmu, nek awak dhewe sesama manusia tidak baik ya ora ana gunane. Mula harus berimbang, lingkungane apik, awak dhewe ya apik. Masuk? Masuk nggih? Saya ulangi sekali lagi. Harus berimbang, lingkungannya bagus, lingkungannya bersih, awak dhewe sesama manusia juga baik. Apa gunane lingkunganmu resik, lingkunganmu rapi tertata dengan baik, ning menungsone ra iso ditata. Siji karo sijine udrek-udrekan, udur-uduran, padu-paduan. Kok kaya ana sing nirokke ngoten nggih? Halo. Halo. Ini ki angker berarti. Mula nyon ngapunten, yang pertama tadi kita menjaga lingkungan sudah, nanti ditanggapi pengajian. Berarti yakin sudah baik. Yang berikutnya apa? Ya ditata wonge. Lingkungane apik, wonge ya apik. Apik apane? Siji, agamane. Ketoke lingkungannya bersih, tertata, rapi. Neng agamane ora ditata. Kok do meneng kabeh? Kan gatekne, Bang. Oh, gatekke nggih. Kula nyuwun ngapunten teng pundi-pundi nyuwun ngapunten kula matur, agamane ayo ditata nggih Bu nggih. Awak iki wong Islam nggih, ditata kabeh. Wong Islam kuwi mesti nek nyoto iman niku mesti menjaga kebersihan. Wong jenenge awak iki arep salat wae iki kudu suci. Nek ora suci salate ra sah, batal. Jenengan salat kok ngentut. Batal, terus wudu. Kan ngoten ta nggih? Kudu suci. Itu menunjukkan bahwa wong Islam kuwi kudu menjaga kebersihan, kesucian. Bisa diterima? Bisa. Oh. Agamane ditata, salate sing tertib. Kula yakin sing rawuh niki ana sing salate rung tertib. Tapi aku ra wani ngarani. Wonge sing penting teko. Wonge linggih ning kursi kono. Nek ning kono. Wonge klambine putih pokoke. Lho aku ya putih lho iki. Sing bathikan aman. Wonge pokoke putih kupluke ireng. Halo. Boten Mbah Lurah. Wong Mbah. Nggih. Boten Mbah Lurah, nek Mbah Lurah aman. Mbah Lurah bola kok. Tanganku gatel awet mau. Gatel. Tanganku awet mau gatel terus kok. Bapake salat, ibune salat, putrane wong sak omah. Pak era salat, mbok era salat, anake ya ora salat, ning iki wonge mangkat. Wonge nganggo jiblab. Jiblabe ra seragam dhewe wonge. Halo. Nggih, ngoten nggih dijaga nyuwun ngapunten Bapak Ibu, secara fisik ya dijaga kebersihan kesuciannya, agamane ya ditata. Dulu ada seorang orang yang masa hidupnya disejaman dengan Rasulullah. Niki kisah nggih Bu nggih. Ada seorang yang hidup sejaman dengan Rasulullah. Dia seorang ahli ibadah. Nek salat tertib Bu.
Tetapi ketika sedang habis sholat, sedang berdoa, diangkat kedua tangannya, lisannya berucap ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Doanya kusuk. Dilihat oleh Rasulullah, kemudian Rasulullah mengatakan, wong iki janen sholate khusuk, wong iki janen sholate khusuk, ngibadahe tenanan, ndongane ya tenanan, ya tandes ning ati, tapi doane mu'allakun bainas sama wal ard, ning dongane ora tekan langit, ngambang antane langit lan bumi. Kenapa ya Rasulullah? Karena pakaiannya kotor. Karena pakaiannya kena najis. Karena yang dimakan makanan yang haram. Karena lesannya nggak bisa menjaga dari kalimat-kalimat yang tidak baik. Senengane miso, senengane nyatur, senengane ngrasani, senengane mengumpat. Mengumpati. Oh, mendelik. Mengumpat itu ya mengelek-ngelek ngoten lho. Masuk nggih? Bisa diterima maksud saya nggih? Mula awak dhewe ayo Bu ditata lik tenanan zahir lan batine nggih Bu nggih. Secara fisik lingkungannya dijaga yang baik, atine ditata kelawan agama, aja nganti wani-wani silirane ninggalke salat. Nek nganti jenengan wani ninggalke salat, dunya apa sih yang kau dapatkan? Ngapunten Ibu, rezeki iki kabeh wis dinatah karo Gusti Allah kanggo kawulane. Ambok-ambok rewangi jungkir palik nunjang palang, nek pancen durung jatahmu ora mungkin kecanda. Nek wis dadi jatahmu, mbok tinggal salat, mbok tinggal pengajian, mbok tinggal yasinan, zikiran, tahlilan, rezeki kuwi tetep ngenteni. Mula rasa khawatir. Terkadang kita itu lebih khawatir dengan urusan duniawi kita. Arep ninggalke salat khawatir ku nek daganganku, konsumenku, pembeliku lunga kabeh. Kok kaya ana sing nerokke terus gitu. Engko nek tak tinggal salat gaweanku keter. Engko nek masuk karo kula. Terkadang di hati kita, di pikiran kita muncul seperti itu. Sehingga apa? Kadang-kadang salat di akhir-akhir ke. Masuk. Mula nyon ngapunten jenengan nyon ngapunten aja suudon karo Gusti Allah. Nek kaya-kaya kok rezekiku rapati lancar, uripku kok kaya rapati genah, berarti sing ra genah ki salatmu. Meneng kabeh kok Mas. Upamane dikeki lagu sik ngono ya silahkan. Halo, pasrah. Mau wis metu durung, Gus? Dereng. Pasrah, yuk pasrah. Sirah nganti kanggo sikil. Olahe wong golek. Ya Mas, sak padha Mas, ya Mas. Direwangi mondar. Ya Mas, diloske Mas langsung digayengke Mas, kesuwen kondaan. Ala Nabi Muhammad. Allah sholli alaihi. Monggo Gus. Jabal khatib wala salam ba'id. ولو جبل خاطر ولا سلام بعيد ولا يا هادي بهذه الساعة المليء بهذه الساعة المليء على علينا بزاكية الوداع
طلع المدعو
علينا بثانيات الوداع وجاب الشكر علينا مدى لله Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngapunten Bapak Ibu, rezeki ku nek rung dadi jatahe gak bakal kecanda. Lo ndak usah khawatir Ibu, kabeh wis dinyatah saka Gusti Allah. Wayahe salat, rasa khawatir. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat wajib kanggone wong iman sing wektune wis ditentokno karo Gusti Allah. Pas wayahe salat. Nggih. Ora bakal rezeki niku kleru. Gusti Allah sing deleh kanggo kawulane. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Yang berikutnya ngapunten Bapak Ibu. Karo Gusti Allah lingkungane ya apik, saiki karo sepadha-padha ya kudu apik biar nanti tercipta. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu, tercipta sebuah apa nggih? Nek gedhe niku ya baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Menjadi sebuah kelompok yang baik, yang madani. Sing wis mapan apa meneh? Mapan lingkungane, mapan agamane, ya mapan wonge. Masuk. Piye carane awak iki dadi wong Jawa kowe lumrah karo tanggamu? Aku ki tenanan lho, Dik. Kok gur mbok ulatke ngono kowe. Aku suwe-suwe iseng lho. Tatapan kuwi tatapan cinta. Lirikan matamu. Hop. Oke. Ngoten nggih Ibu nggih. Dadi nyon ngapunten lumrah karo tangga. Nggih mboten. Nek wong Jawa ana istilah lung tinulung, nggih tolong. Nyon ngapunten kerja bakti, dana driya, paweweh ning tangga teparo gentenan. Iki sing digawe A, ayo gembruduk ngewaki A. Sesuk sing digawe B gembruduk kan ngoten. Niku namanya gentenan. Tapi nyon ngapunten, terkadang itu semua sudah hilang. Karena apa? Sudut pandangnya bukan lagi kebersamaan, tapi apa? Kepraktisan dan keefisienan. Kerja bakti wis mulai mboten enten Pak Lurah. Nek nggen kula mriku. Wis diborongke wae penak rasa repot. Sudah diukur dengan ukuran ngeten iki. Mula zaman sakniki kerja bakti sudah mulai terkikis, Pak. Betul Pak Lurah? Betul. Ilah diborongke nyewa tukang wis enteke pira bar enteke engko ya padha. Engko nek kerja bakti ribet dadak nggodhoke wedang gaweke pangan wes ribet. Ngapunten Bapak Ibu. Masuk. Ngapuntene Bapak Ibu. Ngapuntene urusan wong digawe cari kepraktisan apa? Bangsane tarup wis ra ono. Wabeh nganggo catering ning gedung. Dadi kelumuran kini masyarakat sekarang sudah mulai terkikis, Pak. Kalau sudah seperti itu, mbok apike kaya ngapa to? Ngapunten, ra mungkin kenal kowe karo tanggamu. Bangsane dana driyah weweh wong akeh-akeh wis ora ana. Anane tonjokan. Ngertine anggere ana wong ater-ater sesuk nyumbang. Betul. Ngapunten Bapak itu, mari awak iki dadi wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Ngelok Pak Lurah wong kene iki. Jenengan dadi kepala desa sing saban nggih Pak nggih. Ya, yang anu napa? Ngapa? Aku ki lagi nyerak karo Pak. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Nganti Kanjeng Sunan Kalijaga ngendika akan sok bakal tinemu mangsa kelak akan terjadi satu masa di mana apa wong Jawa wis ilang Jawa. Jadi awak iki ora tata meneh kaya wong Jawa. Betul. Pun mang pirsanilah. Gaya hidup kita ini wis ora kaya wong Jawa, pengin kaya wong Londo. Betul. Gaya makane wis nek ora kaya wong Londo ora.
Ayo cah cilik-cilik anak jenenge mang tekoni cenil iki apa lak ra mudeng. Limpung iki apa ora ngerti. Ngertine padahal mur pohonge singkong keju. Ya Allah nggih. Masya Allah, mula monggo Bapak Ibu, wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Kita punya tradisi, kita punya budaya, kita punya identitas. Ayo kita pegang itu semuanya. Betul? Bangsa-bangsa kelumuran ning masyarakat, ayo tetap kita pegang. Tolong menolong, kerja bakti, aweh-aweh, ater-ater, donodriyah, ngapunten, kondangan, bancaan, brokoan, macam-macam, mana itu istilahnya. Selama itu kelumuran dalam masyarakat kita dan menjadi identitas kita, mari kita pegang terus. Siap? Kanggo anak-anake awak dhewe. Ngapunten sekarang iki ora mudeng bancaan iki apa ora mudeng. Ngertine apa? Tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang juga potong kuenya sekarang juga wis ra cetha wong tuanya wis ora cetha wonge yo teka wis angel mula bocah sakniki pikirane london-londot. Apa? Karena sudah tidak ditanamkan tradisi, budaya, identitas yang ada. Nek zaman riyen niku nyon ngapunten nggih, anak-anak kita tuh cerdas karena apa? Disodakoi, kan istilah sedekah. Sedekah ning wujude anak-anak jenenge bancaan. Ndak wetone mesti dibancai. 8, 38, 58 lak ngoten to nggih. Kok nganti lali ora dibancai mesti bengi anget. Betul? Mari dibancai, angete ilang. Mula bocah wiyen iku angger kelainan kados kula kelahiran kados, mesti wonge cerdas-cerdas. Contone iki. Angel kok. Mula bocah sae lamur lolak diajari ra mudeng-mudeng. Nggih napa mboten? Karena apa? Ya kuwi mau ora ditirakati, ora diriyadoi wong tuane. Bancaan iku ampun disebut iku sedekah wong tuwa neng anak. Di dalamnya mengandung filosofi yang sangat tinggi, mengajarkan kepada anak untuk kebersamaan, berbagi, hidup sederhana. Mula diarani banciaan. Ban kuwi bunder ciaki mangan ani bareng. Mula banciaan. Ban kuwi lak bunder. Mula nek bancane lak dikupeng bunder ngoten niku. Terus ciak kuwi mangan, ani bareng. Mula mangan bareng-bareng saanane. Paribasan mur sego gudangan kangkung, gudangan bayung. Niku ada pitutur luhur kanggo anak-anak. Le Cah Bagus, Nduk Cahayu, kowe nek sok ben wis tenemu uripmu, urip ning masyarakat kaya bayung iki lho, kaya kangkung iki. Urip neng nggon banyu ya iso, urip neng nggon jemek ya iso, urip neng nggon kering ya iso. Artinya apa? Kowe kudu iso menyesuaikan dengan lingkunganmu. Aja dupeh kowe kederajatan, aja dupeh kowe kepangkatan, aja dupeh kowe dadi wong sugih. Bisa diterima? Pendongane wong tua neng anak di situ disimbolkan nek bancaan kok mesti dikei kacang panjang cacahe loro. Dongane wong tua muga-muga sehat walafiat dikek umur dawa. Sing nomor loro apa? Didadekno wong sing sabar, ususe dawa. Lho. Iki do paham apa ora to iki? Terus raketang cilik dikeki tumpeng niku pitutur wong tua neng anak le. Cah Bagus, Nduk Cahayu nek wis tinemu nggon urip ning masyarakat. Suksese kaya ngapa kowe, sugih kaya ngapa kowe,
tumpeng aja nganti ninggalke 5 wektu sing mempeng diarani tumpeng aja nganti ninggalno salatmu. Dong ora. Kurang 5 menit. Mimik sik nggih. Tak mimik sik. Susune kok anyep. Nggih. Niki bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten le Pak Lurah. Lho kok cek amis. Ki mopo peresan langsung iki. Nggih, alhamdulillah nggih terima kasih atas susunya. Nggih, tak gelas tok gen kok miring-miring ini. Nggih. Lah terus ngeten Ibu Bapak itu tumpeng 5 waktu sing mempeng. Kowe dadi pejabat, dadi kowe kepala desa, dadi kowe Pak polisi, dadi kowe Pak tentara, apapun jabatanmu kelak yang kau sandang wahai anak-anakku. Dan sekaya apapun kelak kau wahai anak-anakku, jangan pernah kau tinggalkan yang namanya sholat. Paham? Niki pitutur kang wong tua neng nggo anake. Nyun ngapunten. Tumpeng niku lak wujude bentuke kan wajing ngoten. Dhuwure niku jenenge bujang. Bujang niku nek mlebu kudu kenceng. Ngono ya iso nututke ame. Bujang kuwi nyebuta sing kenceng. Pituture wong tuwa ning anak senajan to kowe gederajatan kepangkatan kebandanan wae anak-anakku kowe aja nganti lali marang pangeran. Hadis ini apa? Ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Kau tetaplah beriman, takwa, wedya karo Gusti Allah. Dimanapun engkau berada wahai anak-anakku, dalam kondisi apapun, kowe dadi pejabat, kowe dadi apa wae, kowe tetep wedi karo Gusti Allah. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, saiki akeh wong do ora wedi karo Gusti Allah. Ngapunten Bapak Ibu, ketika menjadi seorang pejabat, apa yang mereka lakukan? Ngono, buktine rasa ado-ado, rasa tak omongke kowe paham dhewe. Ngono. Aku rasa omong kan paham to kowe. Ayo kudune paham kudune. Iki disoteng to iki. Wah, engko dilaporke aku. Karena apa? Sakniki akeh wong do ora wedi karo Gusti Allah. Nek diwedeni panganan haram babi nu do wedi geger dhewe-dhewe. Lah ya Allah. Nek dikaro Gusti Allah do ora wedi. Wedine malah karo dokter sakniki. Nek karo dokter do wedi. Nggih, wah niki ngapunten Pak, kolesterolnya tinggi. Wah niki tekanan darahnya tinggi, ndak boleh makan sate. Yo sak jeke ra mangan sate. Padahal enak. Nggih ta nggih? Nek diandani Gusti Allah kowe salat to. Ki lho ana surga ana neraka, ora percaya. Naudzubillah min. Bisa diterima? Bisa. Ngapunten sak ndure bujeng ana ndok pitik tembean. Pitik sing paling pertama kali ngendok nek iso, nek ra iso ya pitik Jawa. Karena apa? Itu puncak kesuksesanmu. Hele cah bagus nduk cahayu. Kowe sombe nek wis tenemu uripmu, bebrayan agung ning masyarakat, kowe dadi wong sukses, kowe dadi wong hebat. Kesuksesanmu aja mbok nggo dhewe, sugihmu aja mbok pangan dhewe. Ning kanca-kancamu cipratan ora ketang mursidi. Mula nyuwun ngapunten, simbole nek bancaan iki kondok siji disigar deke 40. Karena apa? Nyuwun ngapunten Ibu, nyuwun ngapunten, ini gambaran di tahun 60-an, 70-an, 80-an. Yang namanya endok telur kuwi adalah kesuksesan seseorang. Wong biyen ki anggere wis iso mangan endok, berarti kuwi anake wong sugih. Betul. Kaya kados kula niki Pak Lurah nek kelingan kula-kula tenan.
Kula niku Pak Lurah, ngapunten Pak Lurah. Kula niku murajeng mangan ndok ngene dadak ngenteni dina Setu, lupute Setu Minggu. Bapak kula niku nek nukokke ndok siji dipangan sak omah, ibu kula niku nggih pinter pundhok siji wong tunggal kula niku 6. Kula anak nomor 2. Ndok siji gen rata cah 6 niku diparutke kambil siji utuh. Dadi ndok siji niku isine kambil tok. Angger bar mangan sore ngono sesuk do kreminen. Dadi angger par subuh niku anak 6 niku jengkeng kabeh ngene iki. Bapak kula niku sabar nutuni silite anake. Bapak kula munine mula nek mangan ndok aja oke-oke. Kok ndak kreminen, padahal sing dioke kambile. Niku nek kelingan jan loro-loro tenan. Loro niku Mas. Kula niku ya nggumune bapak kula nutuli silit kok ora guyu blas. Leres nggih Pak nggih? Lah iya, apa yang saya sampaikan itu saya ngalami semua. Bocah sakniki digurengke ndok siji jarane kurang gede, kurang akeh. Masuk? Mula wae anak-anakku semua yang hadir di majelis ini, kelak ketika engkau menjadi orang-orang hebat, ketika kelak engkau menjadi orang-orang yang sukses, janganlah kehebatanmu, janganlah kesuksesanmu nggo dhewe. Masuk? Ciprat noneng tonggo teparung murah kita mursaid simbolnya tadi. Terus ono lombok abang karo brambang abang le, kowe tetep eling dikir marang Gusti Allah. Dat sing ngecet lombok abang lan brambang abang iki gen kowe sukses donya ya sukses akhirat. Tumpeng niku lak wujude bentuke kan waji ngoten. Dhuwure niku jenenge bujeng. Bujeng niku nek mlebu kudu kenceng. Ngono ya iso nututke ame. Bujeng kuwi nyebuta sing kenceng. Pituture wong tuwa ning anak senajan to kowe gederajatan kepangkatan, kowe gederajatan kepangkatan kebandanan wae anak-anakku, kowe aja nganti lali marang pangeran. Hadis ini apa? Ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Kau tetaplah beriman, takwa, wedya karo Gusti Allah. Dimanapun engkau berada wahai anak-anakku, dalam kondisi apapun, kowe dadi pejabat, kowe dadi apa wae, kowe tetep wedi karo Gusti Allah. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, saiki akeh wong do ora wedi karo Gusti Allah. Ngapunten Bapak Ibu, ketika menjadi seorang pejabat, apa yang mereka lakukan? Ngono, buktine rasa ado-ado, rasa tak omongke kowe paham dhewe. No, aku rasa ngomong kan paham tau kowe. Ayo kudune paham kudune. Iki disoteng to iki. Wah engko dilaporke aku. Karena apa? Sakniki akeh wong do ora wedi karo Gusti Allah. Nek diwedeni panganan haram babi nu dawa digeger dhewe-dhewe. Lah ya Allah. Nek dikaro Gusti Allah do ora wedi. Wedine malah karo dokter sakniki. Nek karo dokter do wedi. Nggih, wah niki ngapunten Pak, kolesterolnya tinggi. Wah niki tekanan darahnya tinggi, ndak boleh makan sate. Yo sak jeke ra mangan sate. Padahal enak. Nggih ta nggih? Nek diandani Gusti Allah kowe salat to. Ki lho ana surga ana neraka, do ora percaya. Naudzubillah min. Bisa diterima? Bisa. Ngapunten sak ndure bujeng ana ndok pitik tembean. Pitik sing paling pertama kali ngendok nek iso, nek ra iso ya pitik Jawa. Karena apa? Itu puncak kesuksesanmu. Hele cah bagus nduk cahayu. Wis sombe nek wis tenemu uripmu. Bebrayan agung ning masyarakat. Kowe dadi wong sukses, kowe dadi wong hebat. Kesuksesanmu aja mbok nggo dhewe. Sugihmu aja mbok pangan dhewe. Ning kanca-kancamu cipratan ora ketang mursidi. Mula nyon ngapunten, simbole nek bancaan iki ndok siji disigar deke 40. Karena apa?
Nyuwun ngapunten Ibu, nyuwun ngapunten. Ini gambaran di tahun 60-an, 70-an, 80-an yang namanya endok telur kuwi adalah kesuksesan seseorang. Wong biyen ki anggere wis iso mangan endok berarti kuwi anake wong sugih. Betul. Kaya kados kula niki Pak Lurah nek kelingan loro-loro tenan. Kula niku Pak Lurah ngapunten Pak Lurah. Kula niku murajeng mangan ndok ngene dadak ngenteni dina Setu lupute Setu Minggu. Bapak kula niku nek nukokke ndok siji dipangan sak omah, ibu kula niku nggih pinter pundhok siji wong tunggal kula niku 6. Kula anak nomor 2. Ndok siji gen rata cah 6 niku diparutke kambil siji utuh. Dadi ndok siji niku isine kambil tok. Angger bar mangan sore ngono sesuk do kreminen. Dadi angger bar subuh niku anak 6 niku jengkeng kabeh ngene iki. Bapak kula niku sabar nutuni silite anake. Bapak kula munine mula nek mangan ndok ki aja akeh-akeh. Kok ndak kreminen, padahal sing diokehi kambile. Niku nek kelingan jan loro-loro tenan. Loro niku Mas. Kula niku ya nggumune bapak kula nutuli silit kok ora guyu blas. Leres nggih Pak nggih? Lah iya, apa yang saya sampaikan itu saya ngalami semua. Bocah sakniki digurengke ndok siji jarane kurang gede, kurang akeh. Masuk? Mula wae anak-anakku semua yang hadir di majelis ini, kelak ketika engkau menjadi orang-orang hebat, ketika kelak engkau menjadi orang-orang yang sukses, janganlah kehebatanmu, janganlah kesuksesanmu nggo dhewe. Masuk? Ciprat noneng tonggo teparung murah kita mursaid simbolnya tadi. Terus ono lombok abang karo brambang abang le, kowe tetep eling dikir marang Gusti Allah. Dat sing ngecet lombok abang lan brambang abang iki gen kowe sukses donya ya sukses akhirat. Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken. Pun sak jam punjul nggih Mas nggih. Nggih insyaallah, Lho wong wedok senengane ngono kuwi ya. Mau nek dijake klewo-klewo. Bandang krasa penak terus. Masak ngono tak. Ngono ki mbok semangatkan awal ngono. Huk ya. Mau ora semangat barang krasa penak terus, Mas. Terus. Masak wis. Nggih, insyaallah mboten prayogi nggih Bu nggih, sudah jam 11 tetap duduk dulu yang rapi. Ya, duduk dulu yang rapi nanti dilanjutkan sama Gus Ulil untuk ya sholawat sama qiyam. Materinya kurang 2 Pak Lurah. Lah monggo Pak Lurah ki wani apa ora ngono ya. Ya perkara gratis karo ora garek lurahe ngono kuwi. Nek Pak Lurah los ya berarti los. Pun ngeten mboten prayogi dangu-dangu nanti monggo Gus Ulil. Terima kasih ada tutur kata saya yang kurang benar mohon maaf Ibu nggih. Insyaallah besok kita lanjutkan lagi. Apa yang saya sampaikan bisa diterima? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.